Gong. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek numane ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Bauro. Payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku-mlaku ndase asikan nang. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak mbeni barang pengar perang kartu marwe dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Truk. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumetan aku, Truk. Ya ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mata keplak yo, Kok. Wong ora ape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane, Truk. Ngono wae dari namane. Ya suroke ndang duwe ning kene rasa perang. Nandang haji kerau ditinggal dhewe. Gong. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek numane ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Bauro. Payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku-mlaku ndase asikan nang. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak mbeni barang pengar perang kartu marwe dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Truk. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh.
Mumet tenan aku. Ya ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong luhur ape kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono wae dari namane. Ya sing kok ndandut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Njur sak penake dhewe ora arep ngosek-ngosek nang kono. Ben awak pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Truk. Pejah kula man. Petruk sepriki mboten suda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagong iki mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sak penake dhewe. Lah dalah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih nistaken dawuh Petruk. Mboten manut kan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Ayo walesan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dumeh tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mencicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe manungsa araku. Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Rasa melu-melu togong lare. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kowe diantem kok hahi-heh. Tuprok das mantes. Diantem kok malah hahi-heh. Eso, kowe Halo. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Hati kula sakit, Man. Gak lara kenapa? Mana kula sakit? Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng kula. Kula kan males ora gelem males niku matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa?
ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat, sikile papat. Ngenten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Sikile duprok. Wonten niku, Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Anakku ngger satama pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Neng nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya ngene men iso mirang-mirangke nata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Truk. Telake mingsle. Ini waro gede ora bali-bali. Loh, lah, loh, iki ana arep Baladewa karepe piye? Panos maning jajalan iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur-ngawur. Iki nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi saksi yen to iki nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petruk iki sing iso ngembari karo aku iki men Petruk. Iso nyuara padha karo Baladewa men Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ha, mati dening iblis lalat menungso tenan kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Tresna sinayeng manggelung minton
Mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta. Kang mitiran ing asta aning asta. Setyaki wonten timbalan. Nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta ning negara Ngamarta. Merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Lho iki. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi wonten timbalan. Iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan. Lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Menapa kae sawangen? Menika satunggiling lampaning edapi-dapi. Koko Prabu piye? Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula semanggaken. Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk ta? Petro? Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Merga nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba. Ngerti ora? Mboten ngertos. Mbaya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu. Oh, Kresna wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari para panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sareh. Wah, ora iso. Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lah ida-idae men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur Syadi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Koko Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora.
Koko Prabu Baladewa Petruk ngaturi kendel. Lho, aja ngawur-ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Turu, senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene ya idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wanggene kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang nih. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngene si Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho kok to? Si Adira lagi wenem restu karo Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Pundurawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa pustaka jamus Kliwasa iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Kliwasa ngandhakaken Ndrawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong nanti iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka jaman semono dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik? Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndrawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone Negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono Digdaya padhake. Anggere lali suarane. Wah, Prabu piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye Yayi? Diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Piyane ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki yo ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Werkudara Antasena. Lho lah cilaka. Werkudara yo ora ngerti.
Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung ngene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeke kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe baliya. Lah mangke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mangke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klimasada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning Pati, aku bela Pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyok. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongan nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dekesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caoban e. Wis padha mangkat to nggih ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono niku. Mangkat Kurdaka tekaping irika sang pinarwasa. Oh, Kaka Prabu. Nggih. Lampahan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbah Nata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kalian para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Klimasada, mongko badhe nggadahi
tumindak ingkang boten sae kan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok ora Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadate ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake walaning Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawata ngejawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo. Pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Kok ora mak tratap adi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka jamus nyang jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gotang. Wragil Pandhawa murca. Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta embane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura. Benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Kong. Wah, jan. Lho. Kuwi kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras iki. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka jamus klima sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesae Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung kengrayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka jamus lima sada ora dugi teng Karang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta, Pandhawa gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar kok ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Drandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu.
Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Truk, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lalakone. Kakang Semar Badrana iya, Kakang. Semareka Den. Bumi kuncing langit kelap-kelap. Katon lir kincanging risang mawe gandrum. Sabaran katulu wukir moyak mayek saking jas baliwur. Wah. Iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati. Nanging menakna permana jati. Ya, kaya dawuh Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang membanata Ndarawati, aja ngawu gawar-ngawur. Kowe ingkang membanata Ndarawati. Ngerti ya? Yen aku wis ngerti sapa ta sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa kowe bakal ngruwat kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Woi sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sah ndadakakean gunung tanpa guna. Sang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayah jagat. Werkudara sing rawa birawa wae. Ora kuwagang nandhingi Nata Ndarawati ingkang mbari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya. Apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung Nata Ndarawati. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Kang kutha sang kala yen amuk dosa sang Sri. Ayo, amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandhangono kridhaning Nata Ndarawati. Aja umuk, aja kumalungkung. Aku ora iso nyirnake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani, kene tandhangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae digdaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro. Gong, wak lunga kayangne kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa Panembahan? Kula Pandhita Klyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin
tetulung marang sak pepadaning urip ana ing alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame, aku tulungana. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Natandrawati, nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Natandrawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkat nggih ngestaken dawuh. Pendhita tuwa sapa? Begawan Dewaning Rat Sinuwun Ndarawati. Ya, dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Limasada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake. Mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat nyawang. Sedewa inggih Kaka Prabu. Dadi pendhita bingung raos sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Natandrawati ki mau Sang Pikulun Pandya Betari Durga pusaka Jamus Limasada dereng saged kula rebat Kakang Semar.